Pancene durung teko biasa nang pasar nyopet. Nyopet penggawean Kene apa liyane? begal. Balon nang balon. Masalah deh, jedeke kaya telecong. Kacau. Mele gedhek ana kapure kelilipen. Ya apa Bapak Patini ae iki? Rekati. Tak macak wong aku iki ayune wong sak desa. Gak ono wong sak desa ayu kecapa aku. Bapak sebelah iki kebimbang. Sing kebimbang awakmu ki sapa? Wong aku ya bekase penyanyi. Penyanyi apa ya bekase penyono? Aku ya bekase sinden. Sinden apa ya bekase ganden? Gending apa ae aku ya apal. Gendeng apa? Serampat serampat wong Jombang delik. Sinom ya apal. Sinome. Puspawarna ya apal. Wah, aja kacak puswarana awakmu puswa tajem ya iso. Jula-juli ya apal. Gak iso retek kok. Gending sing terkenal cukur bawuk ku ya apal. Apa? Cukur bawuk. Gendeng cukur bau. Kacau. Tuman gendeng kok cukur jenggot. Tak budal mari ngene pesawatku teko Juanda iki jam 7. Alah, pesawat apa nek gak pendoso. Aku kape ndelok Piala Dunia. Hei. Ya mek tangga sebelah melarat korat-korat kaum duafa. Gak apa-apa sing penting urip. Urip nyumpek-nyumpeki donya ae gawe apa? Ya, kaya awakmu donyamu kok akeh. Lho jane aku wong sugih. Sugih apa? Sugih utang ta? Celon. Ambune amise ngono sepuan. Kakek cocot. Oh, kakek cocot. Kakek. Kita kaya reok. Ganong. Kan iki ora melok gedhe. Gedhe gak melok gawe. Dicet karo isin. Masih gak melok gawe awakmu ngethopring. Uang mek karo isin 7 turunan ya kaya kon iku. Lapo? Gak melok ngeduk sumur ya melok timba banyune, ngombe banyune. Kan duduk sumur awakmu sing duduk, tapi ketimbone sapa? Buktine cerongoan, ketok. Kon niku cerongoan, aku nandur pelem. Lah apa mbok colong woi? Lah apa ku nyolong? Ayo bener tak jike ya. Lawang wite lho nggonmu lek woe nang kebonku. Lah termasuk lekku. Ya ancen kon cerongoan. Lah apa? Gak jelas. Gak enak blas. Dene paribasane gak enak dikek paribasane. Ngarepe sempal. Ngarepe trecok. Kon kakek cocok.
bledek. Iya. Iya. Bangun iki bledek ta. Blabak. Ngrusak omahku kon. Sak omahku kon. Aduh. Gedhek dibolongi ceru aku aduh. Waduh. Dek iki andus tak dawuhi iki. Alah kuwosokan opo iku? Ketok manuke. Kacau. Aku wedok kok ngomong ketok manuke. Aku wedok kok ketok manuke. Aku wedok kok ngomong ketok manuke. Iya. Alah, manuke gak iso manggung. Bisa ngene nek manggung pisan pindho. Jeru. Kancane manukku pendidikan emange manukmu angger wong gelem, angger wong kok entup. Ancen entupku mandi ya. Mandi apa? Wong wekmu peplek kencing manis ae kok. Lho peple nek gak petuk ya kenceng. Ngerti aku maksudmu, gedhek kok bolongi. Aku adus kok inceng, aku brai kok inceng, Alah. Rondo bubuan. Lah apa kok rondo bubukan? Alah. Neneng arek larang disawaret. Oh iya terus nek gak jadi 10 lah. 20 lah tak dijoli kakekmu ngono ta. Aku lho gelem nerima wong lanang kene ku ya ombyokan. Alah kacang ombyokan. Lah Aku tetap mempertahankan kesucian. sucian opo? Bokonge sak layah. Pas ngono kok lak kesini bokongku sih. Alah, iki bekakase sak tretong. Kon ojo kakek ngomong kon. Ojo kakek ngomong. Tak idoni kon. Gendena santri teko tambah beras. Kelihatan kan. Ini anak kaya. Aku mulai tunggu sepeda motor. Omahku kono. Malah pindah nang omahku. Aku kepeno Mas. sepeda motor. Sepeda motor apa? Aki Suzuki Udawati Yamaha. Gak pantes kon tuku sepeda motor tuku pendoso kono ya bongko kok. Iya gawe nglebone awakmu. Lah apa? Tete. Karo dalane. Enggak gitu. Lah ini goto. Sapa cek lo kok to? Awakmu. Oh, Mami Okta. Lah. Mami nung sampel lah. KTP ku buktine Mami Okta waya coblosan. Walah, wayah coblosan ora diceluk Mami Okta. Darmanto. Oh, Darmanto iku bojoku. oh lanang kok ndek bojo. Ya iyalah. Gendeng. Duwe anak wedok gak iso ditoto, gak iso diatur. Apa kon? Kok ngrasani anakku? Ancene terae begenggek. Masih begege ya bapak lho. Yamene durung teko ya gak didoleki. Mek jarene wong tuwa iku ya didoleki jeneng anak wedok. Ya mek anakku lanang. Alah. Masih gak boleh gak apa-apa. Ora keso tawuran. Anakku kuliah gak mungkin tawuran. Kuliah apa mbok gresik kena mi kuliah. Jeje anakmu bolak-balik ganti wong lanang, meneh wis ganti. Lho kok anakku kepayon ya? Gak kepayon, anjen anakmu ondolan. Ayu. Cocok bapakne. Ayu. Payu piro? Alah, 800. Kacau. Alah, enek tanggo atine lara. Meneh cek kena darah tinggi nang bongkok kok. Aduh. Ya bongko dhisik. Ayu. Alah. Hey, look now.
puting beliung. Omamu kena puting beliung. Ayo. Hesya. Hesya Iya. Kon nek wani aja rusak omah kon Ji. Apa? Kejaba kon? Ya kejaba sak arepmu. Kejaba. Gelo ta? Ngewangi kon padha karo ngewangi wong gendeng. Apa gawe ngewangi awakmu padha karo gendeng? Ya kon sing gendeng. Lah kon sing gendeng. Gelani. Melok tuku TV, melok tuku TV. Tuku sepeda motor, melok sepeda motor. Bongko kono ora melok. Lah apa ya bongko dhisik kon? Wong wedok kelakuan kaya apa iki? Oh, jaran. Raimu apa iki? Asu. Apa? Nomor 11 kuwi asu. Asu ku penak gegere maling. Ya kelakuanmu cocok pelek asu. Ora iso iki lho. 12 itu jaran. Tapi gak ada udel. Kuat. Kuat apa kentat-kentut ngono. Silikon. Ayo, Lapo kaya kon sing kentutan. awakmu sing ngentut. Wong aku ngentut kari tok. Ya, kaya wetes sama ambune sak lapangan butet irung kabeh. Tak wedakan aku Cik Ayu, be ana wong liwat. Apa liwat? Paling awakmu liwat kabeh diganjel ta. Walah, mari tandur kangkung. Mari dicek kangkung pedhaan. Ya iyalah, be payu. Iya. Sing degelak kon iki sapa? Gak kurang aku mlebu desa kene wis dinyang. Kita kiro 20.000. Lah wong pira? Wong 20. Mari mejet kon. Kenapa wong aku nggawa petadin? Lah ngene iki anakku nek teko tak iming-iming kon duwe. Duwe apa? Lah anakku teko Arab saidem kok. Bapak, Apa, Nduk? Bapak, Halo. anakku pulang, Pak. Aduh, anakku pulang. Aku pulang, Pak. Iya. Aku pulang. Pulang. Bapak sanake kethek-kethekan. Pak, awake dhewe dilokno kethek-kethekan lho, Pak. Bapak ndo dilokno kethek anggere duwe akeh. Pak, Akeh apa? Antarane nyambut gawe nang luar negeri bayaran piro? Bapak, wis aja direken tonggo. Ora, Ya, Nduk. Pak. Kok jenenge anak ya, Pak. Lah iya nak ya. Jenenge anak kan ya wajar ya, Pak, ya kangen nang bapak. Ya kangen dah aku. Kangen bapak nih. Aku kangen awakmu ndo Arab Saudi. 30 tahun deh. Terusan. Mikir kon, Mikir kon, Mikir kon, Iki lah anakmu. Ora masalah. Iki anakmu wis gedhe, kon yo wis gerang. Lah apa anakmu mbok pangku iku, Lho, lah wong tua kangen anak dipangku enggak Gak masalah. ilok, gak ilok, gak ilok. Apa? Kocok kaya nyabot debok. Apa itu mau? Enggak tahu. Ngene lho, Pak ya. Iya sayang. Bapak, ngene lho. Aku iki mang lho, Pak ya. Iya, Nang sayang. gone bandara iku mang angel, Pak. Golek Iya. apa iki? Iya. Golek taksi. Lah nek golek taksi dah manyo ngebel bapak tak jemput karo numpak sepeda. Oh. Ayo kon, badoken kon, badoken. Wong anake kok dipentil. Asu. Iki tangane pecut. Iku kan anakmu lah apa mbok pentil? Napa ya Ya wajar ya, wong anak kangen karo bapakne ya wajar to. Ya wajar to. Nyambut gawe. Nyambut gawe apa? Kon cocok tumbuh entuk tutup. Tukang becak entuk penumpang maling oleh barang bapak sak anake gak pokro. Ya gak apa-apa ya, Pak, wong anake anake kok ya. Wong anake kaya. Wong anake. Anak, alah artine luwara ora bongko. Anake ya, Pak ya. Anake kok. Ya anake kok, Pak. Anake. Ngakune kerja nang luar. Luar apa dibujuki anakmu? Anakmu iku gendaan ambek sopir-sopir. Oh gak apa-apa ya, Pak ya, pokoknya Ya lebih gak apa-apa pokoke duwe. Ati pasti dadi banci.
Mutune 20.000 Pan. Kakek ngomong kok. Pokoknya aku tak dudukno mek anakmu ku kelakuane salah. Ancene fotokopine bapakne. Lho ngancene anake yo Pak yo. Dene anake yo nurun. Anake nurun. Lah lek dudu anake kan yo gak iso nurun. Ya Pak yo. Anake yo nurun. Cek hilang iki. Mesti kebiasaan iki. Wong dek sing ngentutan ngomong kok sing ngentutan. Kowe aja ngentut. Hilane ngajar. Sini lecek. Tolong digawakno apa anakmu? Aku digawakno. Tekan ndi iku, Mang? Sisi. Ketara gawakno kembang telon ae. Gawe apa kembang telon iki? Jaranan ya. Bapak, Apa? aku kan winginane kan ngalih kerjaan Iya. nang gone Arab Saudi. Arab Saudi. Arab Saudi. Arab Saudi, dudu Arab Saudi, dudu Arab Saudi. Aduh. Nang Arab Saudi Pak ya. Iya. Terus aku iki iku Pak. Tak gawakno air zam-zam. Waduh, aku digawakno air jam. Kesenengan digawakno air zam-zam gak mungkin. Iki ono Gak mungkin. Iki ono banyu tulake penyakit. Apane? Tulake tangga cecet nek minjak. Iku banyu karene cewek. Gak apa-apa Kok dilono karene cewek to Pak. Sama niki aku bener-bener lho Pak. Alah, Pengen cukup. jadi anak yang berbakti sama orang tua. Lah iya to, Nak. Adanya air jam-jam aku bawa pulang yang penting orang tua aku bisa sembuh. Lah. Jauh dari setan ya Pak. Jauh dari setan, jauh dari tangga. Ayo nyingkle. Zam-zam apa? Iki lho Pak. Pak, lek kate ngombe iku Pak, berdoa dhisik. Berdoa. Iya. Cek sampean niku ado teko musibah. Berdoa. Bocon Yasin sampai ayat kursi nang bongko. Apa sih Pak? Terbokne Pak iki mbok tak iki. Aku tak mlebu tak Ya. gekno kopi ya Pak. Ya kopi nak Kopi susu. Ya susu. Sapiro Pak? Kok kopi susu bendera. Eh. Dadi benderae karek susu recok jangil. Ngono ya Pak ya. Temen ya Pak ya. Iya. Anak wedok yang ngene iki lho. Anak wedok pinter lho, Bapak. Ngombe air jam. Jam-jam apa? Wong itu jatah teko mburi kok jam-jam. Bismillahirrahmanirrahim. Minum air jam. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngombe disusok-susok tok mule wae. Kena motone. Awas keboyo iki. Apa kon? Apa? Tak telonyok kursi kon ayo. Ate masuk kon. Cuek. Alah anak wedok yang ngene iki lho. Mangan saiki ngene kok kowe. Cecek karo Jam-jam lanang. apa? Jam-jam ku banyune rada legi-legi ya apa? Sing nyoba tak icipane. Iya. Iya terus. Enak wis tak ketoke. Gak. Jam-jam gak jelas. Dilani. Kowe gak seneng aku nyengkri yo. Lho kaya nyengkrek. Nyengkri yo. Aku nang kene ndisiki mendasi ndisiki lha kok tiru-tiru. Awakmu sing niru aku. Lah apa? Lapo aku nggih masukin awakmu kok bolongan rene. Kon sombong perkara anak, mbok kira aku gak duwe anak. Wah. Nek perkara mateni kono aja aku anakku iso. Alah kon manake metu ndi? Sesar aku biyen. Sesar apa? Sesar kon tak wadul anakku kon. Alah. Le, nang
Nang sapa? Apa? Kowe cok bojo papa he. Wis cok bojo papa. Cek nang kebonku ayo, mancing Meneng ose urusan meneng mancing kebonku. Gegero tak tunggoki. Tak warike yo. Papa iku kepantesan tak. Wong mama iku wis brai macak menor-menor mbok celuk papa. Oh iya lupa, kan aku suwe di sana. Ancen kok tak kuliah nang luar negeri nak. Seji ambek tonggo sebelah. Nah, aku kan di Amerika. Amerika. Aku dianu tonggo sebelah. Gawani, Aku diajar tonggo sebelah nak. Kau sebagai anak lanang semata wayang kon mek gak wani. Ojo dadi lanang kon. Sumbarono. jadi lanang kok goblok ini makku iki. Ajarin. Piye? Cita cing ngono. Cerita sih. Apa? Ada salam. Cing. Ci, Apa? Ojo kaget pringisan kon. ojo kangen pringisan kon. Enake iki Mas Saiki. Dagelan tuwek akeh sing mate. Ya gak apa-apa aku ijek dilungkas. Aku dilungkas. Kon nek wani ojo ambek emakku. Sopo makmu? Ki Darmanto. Oh, gajahe sampeyan Ojo kagel. Mami Okta. Ya Mami Okta seli merintih di malam hari. Apa? Terus piye, Mak? Wis jarno. Iki ana paribasan Apa? ketaniren gak kejuruan wong gendeng gak keweruan. Apa iku? Kon teko luar negeri nggawa apa nak? Tak bawakno iki, Mak. Endi nak? Bungkusan. Bungkusan apa? Iki. Lho. Geding teko Amsterdam. Wis ya. Enak iki le. Aku tak adus dhisik. Adus nak. Keringetku basah. Heeh. Wis istirahat sik ya. Heeh. Gedang teko luar negara. Legi iki. Ayo. Enak banget, Mas. Sikile petor. Cang. Anjene gedang teko luar negeri iki enak. Legi seji ambek gedang-gedang kene. Enak. Gedang susu. Tak tekeki kene biar ana bedes ya tuh. Legi tibake. Lantas retaman gedang. Kenapa gedang luar negeri kok? Walah, gedang teko ngene. Iki coba ndelik. Kate apa? Nyolong gedangku kon. Nyolong gedangku kon. Ayo. Entuk maneh kon. Entuk maneh kon. Entuk maneh. Entuk dicenorani. Ya. Ah, Ya. kon apa kon dicepno rai? Sopo? Iki mau bruk. Wah, krungumu. Aku ngene kok. Ayo Jikin. Ayo Jikin. Ayo Jikin. Gak batok-batok gedang kon mek nyolong ke Sopo metong. kok? Kok bengok-bengok kok. Gak apa-apa wingi ana wong nyolong gedang itu tangga matek sambar bledek. Temenan iki. Dipangan iki, dipangan. Pangan pisan iki. Pangan pisan iki. Gedang itu pangan pisan kon. Ini. Ayo, apa? Tangan ini. Apa? Biyen ngene. Biyen apa? Aku rukun karo aku ya. Ya rukun. Kita kok. Mlebu irung kon. Dijar-jarno kon tambah ngelamak. Apa katene kon? Kira aku wong wedok gak bener. Ayo.
Aduh kene. Hei, kok aja gandeng renteng karo begedel iku. Lho apa maksudane renteng? Terima kon. Lah apa kon? Lu kecak kekeran ya. Sakarmu ayo. Ayo. Ayo, belah ini tapangane. Lu kawan ya wong itu. Mentang-mentang lanang aku itu, kok kira aku wedi. Siap. Siap, siap. Ya. Bekakase apa? Bekakase apa-apa? Krakuk. Pak RT. Aku dipelenyek. Cangkemmu. Pak RT ku sapa Iki. Aku gak cocok mek anakku pacaran ambek begengge iku. Begegek tak sapluk. Peno iku aja gampang kepancing masalah ngono. Masalah strata iku aja dadekno masalah. Mbasi kok Peno dhewe ya ngono. Apa? Anak peno wong loro iki padha senenge. Kok peno mbek iki kok malah gak rukun. Gak iso. Apa? Wong rabi ku bebet bobot-bobot kudu dipikir. Alah, Cerai wong gendeng. Sing penting bobot awakmu, awakku cilik kok. Justru teko anak peno iki nek sampe kelakon iso rabi, iso gandeng wong loro. Mbok menawa peno mbek iki kok iso rukun ngono lho. Mbok aku rabe mbok. Gak iso. Kok iso wong gegeran iku oleh tapi ya ana wayahe rukun. Tak olehno artis, wong aku sugih. Artis apa? Amarsa. Marsha. Marsha kon. Salah. Wis ngene gak sih? Ngene. Iki anak peno padha senenge, Ya. tir padha irenge. Enak. Enak belas iki. Ngene. Wis, awakmu ya. Saiki ayo rukun karo aku. Ngono ta? Iya. Anakmu karo anakku iki kadung seneng. Saumpama gak dituruti, nek bunuh diri serugi sama. Iya aku pengen duwe anak sitok. Cok iki Pak RT. Lah iya lah mulo, lantaran teko anak peno karo anake Wak Taji, mbok menawa iki lho engko keluargane sampean ambek iki iso dadi siji. Besan berarti besek. iya. Iki besan, nek besan aja rukun. Lah ya apa saiki sampean setuju anake wong loro Lho aku setuju gak apa-apa, Cak. Setuju, setuju lah nek setuju. Saiki ayo nang Jombang Delik. Lah apa, Cak? Kenapa? Kenceng ludruk. Ben delik. Seni. Lakone apik saiki. Lakon apa? Oh, lakone Apa? Raden Sahid. Raden Said. Oh, lakone Sunan Kalijogo. Ayo di.